Bapak Ibu, para kadang kinase, simbah-simbah lan adik-adik berkah dalam Gusti. Mugi-mugi kula panjenengan sami kinanten berkah dalam Gusti lan keyakinan bilih Gusti tansah ngrentahaken berkah saben saat kangge kula panjenengan. Kula panjenengan estu sansaya saged dados berkah tumraping sesami. Awit menapa woing iman kapitadosan ingkang kula panjenengan ugemi menika kados pundi kula panjenengan saged nglantaraken berkahing Allah tumraping tiyang kathah. Menika temtu ingkang dados kersa dalem Gusti. Mila wonten ing gesangipun Gusti Yesus makarya martakake kabar kabungahan tumrap kathah tiyang lumantar kados pundi Gusti Yesus martakake sabdo dalem Allah, kados pundi Gusti Yesus marasake tiyang-tiyang ingkang sakit, kados pundi Gusti Yesus ugi ngluarake tiyang-tiyang saking bebandaning setan. Menika dados tulodo bilih Gusti Yesus lan gesangipun menika dados berkah tumrap tiyang kathah. Mila yen kula panjenengan wonten ing gesang menika estu ngupadi kados pundi dados berkah kanthi tulus ikhlas weweh, menika dados salah setunggal cara kula panjenengan dadi berkah. Pancen wonten maneka warni cara nggih dadi berkah menika, saged kanthi tenaga, pikiran, pasrawungan menika. Yen kula panjenengan estu saged cawe-cawe mbangun gesang pasrawungan ingkang sansaya sae, nah menika awake dhewe wis miwiti caos berkah dumateng tiyang kathah. Waosan Injil dinten menika paring tulodo lan paring pemut dumateng kula panjenengan, kados pundi kula panjenengan estu dipun kersakaken Gusti dados berkah kanthi kados pundi kula panjenengan weweh caos menapa kemawon ingkang kula panjenengan gadahi kangge mbangun gesang pasrawungan ingkang langkung sahi. Kanthi kula panjenengan weweh menika ugi ing sakmangke dados ukuraning pikoleh. Ukuraning weweh menika dadi ukuraning pikoleh. Yen awake dhewe sansaya kathah anggenipun weweh, kula panjenengan kedah nggadahi keyakinan uripe awake dhewe ya bakal pikoleh. Menika ingkang dados sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Mila yen kula panjenengan sampun asring weweh mbuh sithik mbuh akeh, menika awake dhewe wis nindakake menapa ingkang dados karsa dalem Gusti. Ampun ngantos awake dhewe isin mergo liweweh kuwi mung sithik. Ampun ngantos awake dhewe dadi minder mergo anggone weweh kuwi dinilai didelok ora patiya pantes. Umpamane nggih liweweh ki mung gedhang burik-burik utawa telo ya mung cilik-cilik ora kaya liyane sing iso weweh apik. Nek gedang ya gedhi-gedhi, ayu-ayu. Awake dhewe liweweh ya mung cilik, sithik, kepara burik-burik. Ampun ngantos awake dhewe terus minder, terus isin, terus malah ora sida weweh. Gusti ngersakake supados anggone awake dhewe weweh sing penting kanthi tulus ikhlas lan sak saged-sagete nggih terus menerus. Ampun ngantos mandek anggone weweh mung merga umpamane ora diaturi matur nuwun. Anggone weweh ora digagas, ora digatekake. Yen awake dhewe anggone weweh kanthi tulus ikhlas, menika tentu awake dhewe bakal ngrasakake kabungahan. Ning kosok wangsulipun yen awake dhewe anggone weweh kuwi nganggo pamrih umpamane nggih nyumbang ning gereja pamrih supaya ben kabeh wong ngerti yen aku nyumbang gereja. Terus pingine ya ditulis, asmane ditulis ana ing pengumuman. Bapak A
nyumbang gereja 5 yuto. Bapak B nyumbang gereja 10 yuto. Ibu C nyumbang gereja 11 yuto. Nah, pingine ben kabeh do ngerti. Dilalah dewan paroki lali le nulis, lali le ngumumke, terus awake dhewe dadi kuciwa. Kok ora diumumke to? Ah, wegah aku sesuk nyumbang meneh. Wong ora diumumke. Nah, menika yen awake dhewe nganggo pamrih utawa liyane aku nyumbang supaya ben mengko nek pilihan ketua lingkungan akeh sing milih aku. Dilalah pas pilihan ora kepilih utawa suarane kalah karo liyane. Nah, terus dadi yo kuciwa, terus mutung ora ketok meneh. Nah, menika weweh kanthi pamrih. Awake dhewe dikersakake Gusti supados anggone awake dhewe weweh menika tanpa pamrih, tulus ikhlas lan terus menerus. Ampun ngantos leren anggone weweh sadurunge awake dhewe mati. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Kapetik saking Injil Markus bab 5 ayat 21 ngantos dumugi selangkung. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi kersa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika semana Gusti Yesus ngandika marang wong akeh mengkene. Handak dian iku perlune dikurebi beruk utawa diseleh sak ngisor paturon. Andak lumrahe ora malah diseleh ing ajuk-ajuk. Ora ana barang siji wae sing sumimpen sing ora bakal diumumake. Lan ora ana prakara siji wae sing kineker sing ora bakal kawedhar. Sing sapa duwe kuping kanggo ngrungokake ngrungokno. Sakteruse Gusti ngandika, gatekno apa sing kok rungu, ukuran sing kok anggo iku sing bakal kanggo ngukur kowe, malah isih bakal diimbui. Awit sing sapa deduwen bakal diwenehi, lan sing sapa ora deduwen bakal dipundhut. Dalasan deduweane dhewe pisan. Makaten Injil dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dados obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pasemon, paring pralambang dian ingkang diselehake ana ing ajuk-ajuk lan ora dikurebi beruk. Menika tentu dian sing murup nggih. Nek dian sing boten murup nggih biasane selehke ngisor longan. Ning biasane yen dian kuwi murup mesti awake dhewe selehake ing papan sing dhuwur supaya sansaya madangi papan sing amba. Jarang awake dhewe nyelehake dian ning ngisor, apa meneh dikurebi beruk, dikurebi werna-werna supaya ben ora madangi. Ning dian kados awake dhewe jaman biyen saderenge wonten listrik menika nggih biasane ngagem botol nggih, terus diparingi uceng-uceng kaya lengo pet utawa lengo mambu disulet. Nah, menika dian. Nah, dian menika yen murup bakal di
salahke ing ajuk-ajuk. Menika gegambaran kados pundi yen awake dhewe weweh kuwi mesti otomatis bakal diluhurake, mesti disalahke ana ing dhuwur. Ora mungkin bakal disisihke, ora mungkin bakal disimpen utawa disalahke ngisor longan. Awit menapa yen awake dhewe weweh kaya diyan sing paring pepadang lan anggene paring pepadang menika ya sak teruse nganti disebul utawa kentekan lenga mati. Menika lak gegambaran bilih awake dhewe dikersake Gusti kados diyan sing weweh pepadang nganti mati, sing weweh berkah nganti mati. Aja ngasik mutung neng tengah dalan, aja ngasik mandek neng tengah dalan. Lan kanthi menika awake dhewe sacara langsung menapa mboten langsung nggih ngetingalake pepadang dalem Sang Kristus sing saben Paskah awake dhewe riyayake kanthi semua pepadang dalem Sang Kristus. Lajeng awake dhewe ngurmati lilin Paskah pralambangi Sang Kristus ingkang wungu ingkang dados pepadanging jagat. Nah yen awake dhewe anggone aweh pepadang menika nganti mati, nganti kentekan lenga disebul Gusti. Nah menika awake dhewe mujudake ngetingalake Sang Kristus piyambak ana ing uripe awake dhewe. Mila Gusti Yesus ugi paring pitedah dumateng kathah tiyang, ora ana barang siji wae sing sumimpen sing ora bakal diumumake. Ora ana prakara siji wae sing kineker sing ora bakal kawedhar. Yen awake dhewe bisa dadi pepadang kaya diyan, kuwi otomatis kabeh wong bakal ngerti. Mbok awake dhewe nyimpen nggih. Kadang kala wonten ugi umat ingkang ngersakake yen nyumbang menika tanpa dingerteni. Yen nyumbang wis pokok nyumbang. Soal mengko diparingi atur panuwun, soal mengko ditulis ning pengumuman apa ora mboten digagas. Wonten ugi umat ingkang mekaten. Gusti Yesus paring pitedah yen awake dhewe weweh, awake dhewe dadi pepadang, mesti bakal akeh wong ngerti. Menika wau lajeng awake dhewe sacara langsung menapa mboten otomatis bakal dipapanake ana ing dhuwur kados diyan. Nah menika dayaning kabecikan, dayaning kasainan. Yen wong liya bisa ngrasakake kasainane awake dhewe, kabecikane awake dhewe, berkah saka awake dhewe, wong liya bakal hormat, bakal mapanake awake dhewe ana ing papan sing dhuwur. Semanten ugi Gusti Yesus bakal mapanake awake dhewe ya ana ing swarga sing dhuwur, ora mung ning pinggiran, ora mung ning isor dhewe. Menika dayaning weweh. Mila Gusti Yesus ugi nglajengaken pangandikanipun, ukuran sing kok anggo iku sing bakal kanggo ngukur kowe. Awit sing sapa deduen bakal diwenehi, sing sapa ora deduen bakal dipundhut. Dalasan deduweane dhewe pisan. Awake dhewe bisa weweh yen awake dhewe rumangsa duwe. Yen awake dhewe rumangsa ora duwe, awake dhewe ya angel anggone weweh. Mbok sugih brewu ning awake dhewe rumangsa ora duwe. Kadang kala kathah to nggih, yen wonten bantuan-bantuan kabeh pingine dadi wong sing ora duwe. Padahal ya duwe, pit motor duwe, omah duwe, lemah ya amba, nyambut gawe ya bisa, ning mergo rumangsa ora duwe, pingine terus diwenehi. Mila yen awake dhewe rumangsa duwe, ya mbuh sithik mbuh akeh, lan sing sithik sing akeh kuwi tansah awake dhewe yakini menika peparing dalem Gusti
sing dadi berkah kanggo awake dhewe, mila nggih awake dhewe terus gampang caos berkah dumateng tiyang sanes. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.